Nggih, sadèrèngipun kawula aturi dumateng para kadang pisan ingkang samenika rawuh sugeng pinarak ingkang sekica kanthi margi-margine penggalih sumangga pinarak wonten ing papan palenggan ingkang sampun kasedhiyakaken sinambi angkrantu laksitaning adicara panggih mangke kalajengaken adicara pasrah dalah panembi. Bilih kawula suwun sabar sawetawis awit menika adicara enggal badhe kawiwitan. Dumateng kadang juru pita swara kasuwun ungelaken gending ingkang angka setunggal. Sih tentrem rahayu kawilujengan kabagyan kamulyan kasarasan amugia tansah kunjuk kajiwa kasarira mliginipun dumateng keluarga Gung panjenenganipun Bapak Senen Sabotrah Kalawangsa. Tinarbuka jroning raos suwawi kawula dherekaken sami-sami amemuji pangarsanipun zat ingkang akarya jagat nenggih zat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sedaya kanikmatan dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Katitik ing surya kaping 16 wulan Februari warsa kalih ewu selangkung pepundhen kawula panjenenganipun Bapak Senen Ibu Romini rumagang karya sawega arsa netepi darmaning sepuh Maharjo Sutama Wahasiwi anglarapaken atmaja kinasih ingkang asesilih nenggih Diahayu Diana Sari ingkang samangke sawigarsa ninggal mangsa muda ngrajut alam remaja manjing tataraning gesang kadewasan lelumban ing samudraning agesang bebrayan agung. Sinten to sinambati ngomong nggih Diahayu Diana Sari sawega tumapak akiring dewasa ing mangke arsa kawangku jejuga tumaruna ingkang mijil saking laladan munjungan atmaja kinasih panjenenganipun Bapak Slamet Ibu Sunarti saking laladan Dusun Tenggar RT Songo RW kalih Dusun Sobo Desa Sobo Kecamatan Munjungan Kabupaten Trenggalek. Sagung para werda mula kraraya kalenggan mangke pepundhen kawula nenggih Bapak Senen Sagotrah Kalawangsa tinangisan mugya kasdu nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya prih anggenipun hamengku gati nenggih panjenenganipun Bapak Senen Sagotrah Kalawangsa tinemu rahayu kalis ing lur beda lulus kang sinedya madya sembada kang kaesti dadi
Lho nggih. Menika kala wau kawula sowan makarya sesarengan kalian tata rias salon keluarga besar Elvanisa Beauty Salon ingkang mijil saking Laladan Panggul perbatasan kalian Wonosoyo ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Mbak Puput. Ugi kerja bareng kalian Campursari Kurnia Musik ingkang dipun pandegani kalian Mas Aris menika momong wonge. Dumateng kadang juru paes nenggih Ibu Puput dalam Mbak Testi apabila mangke pinanganten putri sampun paripurna anggenipun ngulas wadono ngadi sarira kawula suwun binayong tindak mring sasana rinengga. Nggih. Mboten kata lumpen menika kerja bareng kalian video syuting. Apa Mas jenenge Mas? Putra Java dari Jombok. Sobo. Oh, nggih. Dari Sobo, Menjungan. Sepindah malih dumateng para kadang pisan kawula aturaken sugeng rawuh sugeng pinarak ingkang sekeca menika saking Laladan Sobo Menjungan apabila sinambi angkrantu dedaharan ingkang menika dipun sugataken kalian dening para kadang juru ladi menika ingkang dereng pikantuk dahar sumangga menika dipun rahapi ingkang sampun wonten jajananipun sinambi angkrantu laksitaning adicara ingkang badhe kalampah. Kula nyuwun pokoke niki mangke ngantos paripurna lho nggih. Biasane lek mertamu niku nek mboten ngenteni donga niku barokahe kurang. Umpama duwe utang ora ndang-ndang kesauran biasane. Nggih. Nggih dipun rantu sawetawis menika
Oh niki menika senaosa suasanipun ketawisipun radi sumuk sawetawis ananging estu kawula nyuwun menika mangke saking ngadang pisan. Niku wau pinten mobil Kong saking Sobo? Kathah. Oh niki berarti dereng sedanten. Oh sampun nggih. Oh nggih. Nggih, mangke mobilih saking para kadang pisan sak paripurnanipun adicara mangke kang boten kesusa kondur mangke lara di randhep sawetawis awit keluarga Gung panjenenganipun Bapa Senen menika anggenipun ngrawuhaken panjenengan sedaya menika dipun rawuhaken kanthi ngrawuhaken biduan-biduan wih sak losen iki cacahe ugi campursari ingkang kondang kaloka saking mriki mawon saking Laladan Banjar nggih Kurnia Musik campursari menika campursari terbaik Indonesia ingkang sakmenika sampun sowan wonten danipun Bapa Senen. Sagung para werda lenging driya mangu wanciune wis ngadepake madyaning hari ampak mega petak sineblak sirna kasur perbawa kelawan sunaring hangarga kang lagya manjer tengange tatkala semana ana tengara kang mijil saking sasana Panti Busana yen to Sekar Dini Pawiwan nenggih wong ayu Diana Sari wis paripurna nggenya ngadi sarira ngadi busana mula daya agya arsa dinaya mijil mring sasana rinengga nenggih dampar kecana lonan tindak ira pinanganten sarimpit kadherekaken mring Rama dalah ibu kang pinitaya pinangka pangembating laku sumra tangu prabu kuwung tan prabeda kluwung mangkono yekti cahyanyo wong ayu Diahayu Diana Sari kang kawuryan alon-alon jumangkah nata wirama sapecak mangu sapecak kendel sapecak tumenga ing angkasa ciptaning galih pengantin putri nenggih Diahayu Diana Sari muhung hangata Semarang pangaosing dat kang murweng dumadi nenggih dat Allah Subhanahu wa taala mugya genira ambyoring gegasan gesang bebrayan sembodo kang sinedya lulus kang ginayo kang kaesti dadi dasar wanita sulistya nengga busana kang sarwarna kang tinata indah
Mula mboten nama mokal lamun sapandurat kaya sirna sifat jalmaning manungsa mung kawing setunggal muhung mantasane widodari Supraba kang tedhak tumurung mring ngarsa padha sampun dumugi unggihan kang pinuju pinanganten putri nenggih Diahayu Diana Sari sawega arsa hanetepi adat Widi Widana ingkang badhe kalampah nenggih adicara panggih Sagung para wrada sampun dumugi wahyaning mangsa kala pinanganten kekalih hanetepi adicara panggih sinaradan kaliyan waosan srokol ingkang badhe kaaturaken dening tim Asrokol dumateng kadang juru pita swara kasuwun ungeling gending kasigeg sawatawis Mas, pateni sih. Lha niki dumateng juru pita swara kau ungeling gending kau siget sawatawis. Nggih, matur nuwun. Sumangga dumateng tim Asrokol kaaturaken wawasan Asrokol angiringi tindakipun pinanganten kekalih angadane adicara panggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyraqal kaunu badihaja
Lho niki matur agung panuwun kawula aturaken dumateng kadang-kadang saking kru Asrokol. Dumateng kadang juru pita swara kasuwun gending ingkang angka sekawan kaungelaken. Sagung para wreda paripurna nggenya pinanganten kekalih menggih Sang Dyahayu Dianasari kaliyan Kang Mas Bagus Fatanul Asrofin anglampahi adat Widi Widono panggih kelawan hambalang gantal kalajengaken Hamidak Kuntala salajengipun tindak pinanganten kekalih tumuju mring Dampar Kencana sinengepan sindur sampun paripurna kalampahan. Ing samangke kawistara nenggih pepunden kawula panjenenganipun Bapa Senen dalah Ibu Romini amrepeki tindak amapa kadang pisan nenggih panjenenganipun Bapa Slamet dalah Ibu Sunarti ingkang sampun rawuh tumuju wonten ing dalem pepunden kawula kawistara sami anjawat asta gilir gumanti paripurna kadherekaken kadang pisan tindak dhateng sasana rinengga nenggih sasana Dampar Kencana hangapit pinanganten kekalih ingkang sampun sawega arsa anindakaken adat Widi Widono salajengipun. Rumaos dwodhok penggalih pinanganten kekalih ingkang samangke dados raja saha ratu kaapit dening Rama dalah Ibu wonten ing kalenggan dinten samangke mangkono dugi ungjan kang tinuju temanten kekalih gya ampratisaken diri sawega arsa anglampahi tata gelar rakiting upacara adat Widi Widono krobongan nut kekudanganipun pepunden kawula panjenenganipun Bapa Senen Sagotra Kalawangsa. Nalika semono pinanganten putri sawega arsa jengkar saking palenggahan tumunten gya ngaras padha mring ingkang kakung nenggih Kang Mas
Fatanul Asrofin tumungkul sumuyut amari kelung aras podo Sang Dihayu Diana Sari Jawat Asto pinanganten kakung nenggih Kang Mas Bagus Fatanul Asrofin lamun kawijiling lesan Kang Mas sungkem kawula katur dumateng jengandika Kang Mas ya Dik tak tampa sungkemmu ora liwat menawa ana luputku sajroning awake dhewe PDKT sajroning awake dhewe pacaran mesti ana salang surupe ora liwat aku nyuwun pangapura sing akeh ya Dik nuwun inggih Kakang Dik dalan tulung cepetno kerisku sing mburi iki Dik ya nuwun inggih alon-alon ae Mak celurut ditekne Mbak aja diturokne ben aja turu kerise alon-alon Kang Mas ya Dik monggo kawula dherekaken sungkem ring Rama saha Ibu nggih Kang Mas ayo bareng-bareng sungkem awake dhewe mring Rama saha Ibu nyuwun donga pangestu ya Dik nuwun inggih nalika semono gilir gumanti nggene nang aras padha sungkem pinanganten sarimbit nenggih Mbak Diana Sari kalian Mas Fatanul Asrofin sumuyut tumungkul sumuyut amari keluang anggenipun aras Pupawadha Rama saha Ibu nganti kaya konjem pertala mukane lamun to kawijiling lesan duh Rama Ibu sungkem kawula katur dumateng jengandika kekalih ingkang putra samangke badhe ngayahi kewajiban ngayahi sunah Rasul bangun balewisma Rama Ibu sedaya kalepatan saking kawula peputra nyuwun agunging pangapunten ampun donga pangestu panjenengan ingkang kawula dadosaken paugranipun agresang iya ya Ngger dak pangestane apa kang dadi sediamu ora liwat sajroning awake dhewe urip sakeluarga mesti akeh salah lan lupute Rama saha ibumu ora liwat aku ya njaluk ngapura ya Ngger pancen kadang kala awake dhewe kadang ora sarujuk ora sepaham kuwi wis lumrah ning ora liwat ora ana wong tuwa sing pengin anake urip ora mulya ya Ngger mula saka iku tak dongakne sira sakloron anggone bangun balewisma anggone jejodohan tansah ayem tentrem ginayuh apa kang dadi sedya lan cita-citamu ya Ngger nuwun inggih matur panuwun Rama Ibu Kang Mas ayo tak dherekake sungkem ring Rama Ibu ayo Dik duh Rama Ibu ngaturaken sedaya kalepatan kawula nyuwun donga pangestu panjenengan Rama Ibu ya ya Ngger dak pangestoni apa kang dadi sediamu sakloron ya Ngger ora liwat Rama dalah ibumu uga mung bisa ndongaake muga-muga anggonira sakloron jedodohan manjing tataraning agesang bangun omah-omah bangun beblayan muga-muga tansah jujur ya Ngger kebak ora hayu
muga-muga apa kang dadi sediamu kasembadan dening ingkang akarya jagat ya nggir mung welingku mring slira sakloron ya nggir kang sepisan aja lali manembah mring ngarsanipun Gusti kang akarya jagat ya nggir kang angka pindho duwe sifat jujur mring sapadha-padha ya nggir aja nganti cidra mring sasama kamangka umpama sakloron perkara loro iku slira gemi mongko dadi paugraning urip kang bisa ndadekake kamuktene panguripan anggonira jejodhoan ya nggih nuwun inggih Rama Ibu matur agunging panuwun kalajengaken saterusipun Kang Mas Juru Pitaswara nggih nggih kawula aturaken dumateng para kadang besan ingkang saking laladan munjungan niku dipun buka ngoten nggih mboten napa-napa anunipun napa slambunipun rodok dipun buka kersane anginipun saged mlebet Bapak Nur nggih kersane rada esis ben aja kaya tuungkep nggih kasuwun sabar sawetawis angrantu laksitaning adicara pasrah dalapan ampi mangke kalampaan sagung para werda terus sagung para werda pinanganten kekalih nalika semono ngadani adat widi-widena kacar kucur kacang kawak delik kawak kacar kucur wong liya dadi sedulur kacang kawak delik kawak wong liya mugia dadi sanak sak kawak-kawake kacang dalah delik mugia tansah kawak yuswanipun pinanganten kekalih anggenipun bangun bale wisma Dek iki pun kakang maringi boga donya kaya mring panjenengan ya Dek panjenengan tampa nuwun inggih kakang dak tampa kang dadi peparing panjenengan ing mangke sumangga sareng-sareng katitipaken dhateng Rama dalah Ibu nggih kakang ya ayo dak derekake tindak sowan mring Rama saha Ibu maringaken boga kaya nuwun inggih rikala semono panjenenganten nenggih Sang Diahayu Dianasari maringaken boga kaya arupi kacang kawak delik kawak arta receh ingkang winastan kacar kucur duh Rama Ibu menika kawula peparing saking Kakang Mas Fatandul Asrofin panjenengan tampi nggih Rama Ibu iya ya nggih dak tampa apa kang dadi peparing ora liwat Ibu tak simpene ya nggih ing mangke menawa ing tembe mburi slira sakloron mbutuhake
Rama adalah ibu paringake mring panjenengan kekalih ya nggih. Lho nggih. Rama ibu matur agunging panuwun. Jangkeping adicara kacar kucur kalajengaken Kembul Bujana Andrawina nenggih sekul kuning ingkang winastan dahar boga Dik dalem Kakang. Ayo awake dhewe ket esuk urung sarapan. Iki ayo bareng-bareng sarapan dak dulang ya Dik ya. Nggih, sik tak dulang dhisik ya Mas. Nggih, ingkang putri dulang sing kakung, kakung dulang sing putri. Nah, karo lawuhe ra apa-apa lho Mas. Sing rada akeh baleni. Ya sak lawuhe ngono. Iki kadang pisan iki nek sing ingkang kakung iki nyawange aku biyen kok ora ngono ya. Kadung kasep nggih. Nggih. Janggute dicekel. Nah. Alon-alon ae. Alon-alon ae timbang keselak. Dicekel to Mas. Plek. Nah, wis nekmu lho. Ora usah kuwatir. Nggih. Jangkeping Kang Kembul Bujana Andrawina dahar sekul kuning menika wonten tirta Prawitosari ingkang mijil saking 7 sumur 7 benua menika alon-alon. Nah, alon-alon jangkeping Kang Kembul Bujana ana tirta rasa pundha sipating anasir patang perkara bumi geni banyu angin griya cinecep kongsi tapis tigang ambalan ingkang sepindah wimbuwa santosaning jiwa ingkang angka kalih nggih wimbuwa santosaning raga ingkang angka 3 nenggih wimbuwa santosaning bebrayan agung. Muga ngenira bangun bebrayan nanggih Kang Mas Bagus Fatanul Asrofin kalian Diahayu Diana Sari Purwo Madya Wasana ngantos delahan pinaringan berkah pinaringan ayem tentrem enggal-enggal pinaringan jalma ingkang soleh saha solehah ingkang saged mikul dhuwur mendem jero tumrap kasuganipun pinanganten kekalih nenggih Kang Mas Bagus Fatanul Asrofin kalian Mbak Diana Sari. Sagung para werda kawistara sampun paripurna ngenira pinanganten kekalih angadani adat widi widana ingkang sampun sinengker nut kekudanganipun keluarga Gong pepunden kawula Bapa Senen Sagotra Kalawangsa. Pramila saking menika kasuwun dumateng jero pita swara ungelipun gending kasiget dugi samangke. Lho nggih para rawuh kakung Semara Putri para kadang pisan mliginipun ingkang
rawuh saking laladan kunjungan Sobo Trenggalek. Matur gunung manuwun anggenipun panjenengan sami sabar anggerantu sawetawis menika sampun paripurna adicara panggih. Sumangga menika kalajengaken adicara pasrah dalapanampi ingkang badhe kaaturaken wonten ing wekdal samangke. Angin ngeti biasanipun menika nek paripurna adicara menika saking keluarga besar menika mboten kepareng foto nggih, mboten kersa foto. Pramila saking menika kula nyuwun pangapunten mbok bilih niki mangke senaosa sinambi acara menika wonten keluarga saking pinanganten ingkang badhe foto menika kawula suwun mboten dados renanipun penggalih panjenengan sami mliginipun para pinisepuh dalah para tamu kadang pisan sedaya. Pramila saking menika mangke mbok bilih sinambi acara menika umpami wonten ingkang foto menika kawula nyuwun agunging pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kawula dongaaken ingkang jawab salam kawula, mugi-mugi rezekinipun kathah, utangipun ndang lunas, ora duwe utang, diparingi panjang yuswa, keluarganipun ayat tentrem. Allahumma amin. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Hadratul kiram dumateng para kiai, para alim ulama ingkang tansah kawula hormati, fatwa-fatwanipun ingkang dados kiblating panembah para kawula dasih, para pinesepuh, para haji sepuh ingkang dahat ing mamawas lebda ing pitutur, para tamu kakung Suwono Putri ingkang tansah kawula hormati, sepindah nyuwun agung panementen babilih kawula cumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami saperlu mratitisaken adicara pasrah dalam panampi ingkang badhe kalampah ing rikala dinten samangke. Sepindah sumangga kita sami-sami ngaturaken raos syukur dhumateng ngarsanipun Allah ingkang sampun paring sedaya kanikmatan, sampun mboten kaetung ingkang saged kita raosaken pranyata saged makempal wonten ing rikala dinten menika wonten dalemipun pepundhen kawula Bapak Senen saputra kala wangsa. Kaping tiganipun shalawat saha salam mugi tansah tunjuk dhumateng ngarsanipun baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto ajaran Islamiyah ingkang kita anut, mugi-mugi kita sedaya kaakenan dados umatipun ing benjang, kita sedaya termasuk ingkang pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Salajengipun rikala dinten mengke adicara ingkang angka sepindah nenggih menika pembukaan, ingkang angka kalih nenggih dawuh pasrah saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Slamet Ibu Sunarti saking Munjungan utawi ingkang Hanyarirani. Salajengipun ingkang katiga inggih menika dawuh panampi saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Senen Ibu Romini. Kalajengaken ingkang angka sekawan inggih menika adicara doa saha panutup. Angengeti wekdal ingkang sampun sawetawis siang sumangga sareng-sareng kita bikak adicara menika kanthi waosan umul kitab liridha syafaatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Salajengipun inggih menika adicara dawuh pasrah saking pinanganten kakung nenggih panjenenganipun Bapak Slamet utawi ingkang Hanyarirani papan saha wekdal kawula aturaken. Debateng sesulih saking panjenenganipun Bapak Slamet saking Menjungan wekdal saha papan panggenan kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri waddin. Wassalatuhu wassalamuhu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Para bapak alim ingkang dahat gunurmatan dumateng para pinisepuh aji sepuh ugi ingkang kala hormati khususipun dumateng Bapak Senen sarimbit ingkang ugi kawula mulyakaken dumateng para bapak-bapak, para ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saderenge matur monggo kita tansah manjataken raosipun puja puji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi biqolina alhamdulillahirabbil alamin. Dene ing wekdal lan saat menika kula lan panjenengan sami tansah ansar rahmat taufik hidayah ugi inayah dening Allah Subhanahu wa taala saged bermuajahah saged bersilaturahim wonten dalipun Bapak Senen sak rimbit menika. Mugi-mugi atas kadir kita kesempatan siang menika mugi tansah bekta hikmah manfaat masalah kafid dini wad dunya katal akhirah. Allahumma amin. Kaping kalipun rahmat berserta salam monggo kita ucapaken kanthi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholawat ugi salam mugi tetep wonten ing ngarsanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun tansah bimbing dumateng kita sami ingkang bimbinganipun dipun liwat-liwataken ajaran-ajaran agama Islam ingkang kita anut wonten ing alam donya niki. Mugi-mugi kita kersa ngamalaken menapa ingkang dados dawuh-dawuhipun lan nebi menapa ingkang dados larang-laranganipun ingkang tundhanipun. Mugi-mugi kita manggen wonten alam donya niki mugi nampi barokahipun sehingga binjing wonten ing yaumil akhir kita nampi syafaatipun. Allahumma amin. Para bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah.
kawula cuman toko wonten ing arsa panjenengan sami amin nyangka sedulur saking anak kawula Himno Slamet Sarimbit. Ing suwau ngajeng Bapak Senen sampun rawuh dhateng griya Saba. Ingkang ibuanipun metung anake lanang jek anak kula Slamet niku. Pramila kanthi menika lah kejadian ing dinten menika lah ingkang sampun katuju menapa ingkang dados persetujuanipun antawisipun Bapak Slamet kaliyan anak kula Slamet kaliyan inggih menika Bapak Senen ingkang manggen wonten ing Desa Banjar Dukuh Mendung. Pramila kanthi menika alhamdulillah sanget dene ing wekdal menika kala wau antaranipun pihak kemanten kakung lan pihak kemanten putri saged melaksanaken menapa ingkang dados peretangan awit awal ngantos ing wekdal menika. Pramila kanthi menika ing wekdal menika lah sampun tumuju testipun menapa ingkang dados perjanjianipun ingkang saperlu ngawinaken yoga kekalih menika. Pramila kanthi menika ing mriki sampunipun menapa menika sampun dateng sampun sami hadir wonten ing dalem Bapak Senen. Alhamdulillah sedaya kala tansah manggih rayu wilujeng. Mugi-mugi kawujudan menika tetep dipun limpahaken dumateng kita sami wonten ing saat ngantos benjing yaumil akhir. Salajengipun dene ing rembakan kala wau rumiyin-rumiyinipun menika anak kula Ripin menika sampun napa niku pados piyambak. Lajeng jaman sakmangke menika tiyang sepuh niku pun enteng. Lek riyen niku critane niku ngantos bedah mestake niku golek mantu angel. Nggih lho. Lah sakniki wong tuwa niku kantun penak, kantun manut derek kersane yoga. Nggih lho. Lah jaman niku jaman rubah nggih ngeten menika. Pramila kanthi menika ing saat wekdal menika kemanten kakung ing wekdal menika tentu kemawon sampun inggih menika wantun nikah. Sampun kaaturaken wonten ing dalem niki dumateng Bapak Senen kanthi ucapan bismillahi tawakkaltu la haula wala quwata illa billahil ngaliyil azim. Anak kula Ripin kula serahaken dumateng Bapak Senen Sarimbit khususipun lan umumipun dumateng masyarakat Desa Banjar Dukuh Mendung. Pramila kanthi menika senasa anak kula Ripin niku wantun rabi Pak Nen nggih. Nggih masalah panggula mentrahipun niku masa baronga. Supados lare menika mangke nggih dados lare ingkang sae miturut kalian tiyang sepuh. Lah buktinipun nggih semonten niku ya cilik nggih to. Nggih lho, yo cilik nika wis wani rabi nggih lho. Lah pramila kan menika pembinaan kula serahaken penuh dumateng Bapak Senen ing Desa Banjar menika. Supadosa lare menika mangke dadosa lare ingkang mituhu miturut kalian tiyang sepuh niki. Khususipun lan umumipun dhateng masyarakat Desa Mendung. Menika lah pramila kanthi menika nggih. Lah menawi menika anak kula nggih halit ngoten niku wujude ya mlengkur. Lek jaman riyen niku biasane Pak. Lek kocep manten anyar niku dipasangi tengah-tengah pacul gedhe aris landhep eklek. Nggih to? Lah sakniki kaya ora tek jaman nggih to. Pramila kanthi menika nggih kantun fakipun lare. Nggih. Niku lek panjenengan pasrahi nggih, anak kula niku lek panjenengan pasrahi napa niku? HP, ya. HP pun nyanyap. Pramila kanthi menika masalah sakwake menika masalah penghasilan kantun nyumbangkaken lan lare nipun. Dene mangke nggih
Dene mangke wonten iki panjenengan ken rencang menapa-menapa nggih kantun nyumanggake Bapa Senen Sariwit. Menika. Lajeng wonten ing sak menika kala wau nggih anak kula slamet. Menika kala wau nggih beto menapa-napa niku rencang nggih beto sengkala semaya inggih wujudipun nggih beto nanging nggih mboten drbalani Pak. Pramila kanthi menika ingkang awujud sengkala semaya kala wau namung kangge inggih menika biasan kemawon kawula aturaken penuh dumateng Bapa Senen Sariwit masa baronga angsalipun ginakaken menika lah. Salajengipun wonten ing siang menika adik anak kula slamet menika nggih tentu kemawon beto ruwencang ingkang ayo dukane wa katahe nggih sebab menapa anak kula slamet niki termasuk lare braya nggih tiang braya nggih sedaya meh saba meh tiwak dijak mriki kadua ya pramila kanthi menika nggih mbok bilih anggenipun sowan temanten anak kula slamet lan penderekipun sedaya wonten kirang lan langkungipun sebab niku ngentekne barang enten meja niku entekne nggih lho pramila menika ing mriki kawula aminaka wakilipun boten sanes nyuwun ngapunten sak kathah-kathahipun mugi-mugi menapa ingkang sampun kasediaaken wonten ing meja menika mugi dados amal jaripun Bapa Senen Sariwit. Salajengipun ing mriki kawula mekas dumateng nggih menika temanten anak kula Ripin nggih niku biasane ana jaba kula Ripin ngono nggih Ripin. Lah Pin gandeng sampean iki tak serahne Bapa Senen. Sampeyan gatek lho Pin. Sampeyan ya kudu manut karo perintahe Bapa Senen sing apik. Ngono lho Pin nggih. Dene lek sing elek ya aja kok tindakake ngono lho. Niku nggih. Nah itu dados manut karo perintahe Bapa Senen. Sebab apa Pin? Wong rumah tangga nggih. Rumah tangga kuwi dereke entengne abot Pin. Ngono nggih. Waune dolan dhewe. Nggih lho. Lah akhire duwe sisian. Lah engko lek sing ripine ora mulih sing wedok ngeser. Nggih lho. Niku lah. Panika menika Pin, gatekno. Dadi kowe rono rene kudu pamit karo bojomu. Ngono lho. Ha, mula-mula uripa sing rukun, terutama hidup secara beragama. Kowe kudu iso mimpin bojomu dengan secara agama, dikon salat. Lek kowe ora perintah, besok sampean sing dosa. Nggih lho. Pramila kanthi menika monggo lah Pin sampean pimpin sak apik-apike sing sesuai kare idam-idamane tiyang sepuh lan idam-idamane agama. Niku Pin nggih. Dadi sampean pelajari buku nikah sing wis diparingne saka KUA. Insyaallah niku sae. Nggih, insyaallah sae. Pun wis lah jaban. Pun ngaten mawon Pak gandeng niku pun enten sing dawuh wis nggih kinten-kinten kula cegah wis semanten kemawon. Nggih mugi-mugi menapa ingkang dados kajatipun Bapa Senen ing dinten menika mugi-mugi tansah angsal pangayanipun Allah Subhanahu wa taala pinaringan wilujeng fidini wa dunya katal akhirah. Semanten kemawon mbok bilih wonten kirangipun anggen kawula matur nyuwun ngapunten ihdinas siratal mustaqim. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Matur agung panuwun kawula aturaken dumateng pepundhen kawula ingkang sampun nyarirani dawuh pasrah saking keluarga besar panjenenganipun Bapak Slamet Saputra Kalawangsa. Para pilenggah kakung semana putri kalajengaken adicara ingkang angka 3 nggih dawuh panampi ingkang badhe kaaturaken dening panjenenganipun Bapak Senen utawi ingkang nyarirani. Wekdal saha papan panggenan kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratal kiram, ing ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang satuhu kita bekta sifatwanipun, ing ngarsanipun para pini sepuh, aji sepuh lan para sesepuh ingkang dahat kita hormati mriginipun kadang pisan panjenenganipun Bapak Slamet dalasan ibu ugi sedaya pangombyong pinanganten kakung saking sapa ingkang kula hormati dumateng panjenenganipun sahibul hajat inggih menika Bapak Senen dalasan ibu ingkang kula hormati ugi sarengan monggo kita muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala atas sedaya nikmat taufik hidayahipun sehingga wonten ing kalodhangan siang menika kita saged nderek mangayu bagya menapa ingkang dados niat hajatipun sahibul hajat kanthi kawontenan sehat wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan sedaya wonten ing dalem menika tansah beta hikmah wal barokah khususipun kagem Bapak Senen lan pinanganten sarimpit umumipun dumateng kita sedaya amin ya rabbal alamin. Angka kalih rahmatu salamipun Allah muga tansah tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Hadirin ingkang kula hormati, minangkani sesulih saking Bapak Senen kawula kaaturan nampi pasrah saking panjenenganipun Bapak Slamet anggenipun pasrah pinanganten nun inggih Den Bagus Fatanul Arifin nggih. Saderengipun kawula ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak kagem sedaya pangombyong pinanganten lan nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan mbok pilih Bapak Senen sekeluarga anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya anggenipun paring pahormatan arupi menapa kemawon kirangipun sedaya kalepatan Bapak Senen kawula nyuwunaken pangapunten ingkang sagengipun dumateng panjenengan sedaya ingkang saterusipun kathah ingkang sampun dipun aturaken utawi dawuh-dawuh saking panjenenganipun Bapak Slamet kala wau mila saking menika atar pasrah detik lan dinten menika Den Bagus Fatanul Arifin Asrofin ya kanthi ucapan bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah kawula tampi dados anak kawula tampi dados bagian keluarga kawula tampi dados bagian keluarga besar Desa Banjar pasipun wonten ing RT 3 Gangsal Dusun Mendung ngoten nggih. Lah terkait kalian bimbingan utawi panggula wentah monggo sareng-sareng nggih, monggo sareng-sareng insyaallah Bapak Senen sak keluarganipun badhe paring bimbingan ingkang supados pinanganten sarimpit mengki saged mengarungi bahtera rumah tangga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah.
Ingkang salajengipun kala wau sampun dipun pasrahaken menapa ingkang dados sangganipun pinanganten pinanganten kagung saking sapa nggih menika arupi menapa kemawon nggih mila saking menika mugi-mugi sumbangsih utawi bantuan saking pangombyong pinangkanten niki pun saking Bapak Slamet sekeluarga dados amal soleh ingkang badhe kita unduh wonten ing yaumul akhirah. Mekaten sajakipun kawula paham. Kula ningali para kakung-kakungipun ngantuk, pun kuwesel. Lenggah niku lek wis jam 7 to nggih. Ngantos sakniki pun meh jam setengah kali 12 nggih. Mila sakem menika sepindah malih Bapa Senen anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirang langkung kawula nyuwun pangapunten ingkang saagengipun dumateng panjenengan sedaya lan mbok pilih mangke ngersakaken kundur kawula namung sekendongaaken mugi-mugi kundur panjenengan wit ing griya menika ngantos dumugi dalem panjenengan piyambak dipun paringi slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Mekaten atur kawula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyati sholihah wa ala kulli niyatin sholihah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa salim hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'ama yukafi masidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik barakallahu laka baraka alaikum wa jama'a barakum bil khair Allahumma la taka' lana fi maqamna hadza damban illa ghafartah wa 'aiban illa satartah wa la maridan illa syafaitah wa la daynan illa qadaitaha wa la hamman illa farajtah wa la tiflan illa rabbaitah wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yasartah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana firli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur ageng panuwun kalau aturaken dhumateng punden kawula ingkang sampun ngaturaken dawuh panampi pinanganten kalajengaken doanipun. Para pinenggah mliginipun kadang besan saking tlatah Munjungan sapa ingkang kawula hormati sampun paripurna adicara pasrah pinanganten dalah panampi saking kawula minangka pranata adicara kathah kalepatan kathah lasak lusukipun atur ingkang boten kawula sengaja ingkang babilih boten pranane penggalih panjenengan sami boten langkung kawula namung saged nyuwun agunging samudra pangarsami saking kawula pribadi kawula sekapi semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderekaken konduripun para kadang besan ingkang wabune samangke badhe kondur kawula aturaken sugeng kondur matur gunging panuwun kok. Nggih, mbok bilih badhe foto-foto sawetawis kalian pinanganten ugi kawula sumangkaaken. Kawula ingkang sowan kalian kru keluarga besar saking Elvansa Beauty Salon ingkang mijil saking tlatah Panggul. Mbok bilih kathah kalepatan utawi pasugatan utawi perkawis ingkang boten pranane penggalih tumrap keluarga Gung mliginipun panjenenganipun Bapak Senen saboten kala wangsa anggenipun angladosi menapa ingkang dados kewajibanipun ugi saking keluarga besar
Kurnia sound system ugi Kurnia musik campursari mobil karang kalepatan kawula minangka wakil ugi nyuwun agunging Sih Samudra Pangasami. Dumateng Mas Galis minangka MC saking Kurnia musik wekdal kawula aturaken dumateng panjenengan sumangga dipun aturaken campursari ngantos paripurna.